Malah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati candalemnya Mbah Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama Nadal sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian candalem itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama candalem udah sering ngasih. Malah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati candalemnya Mbah Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama Nadal sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian candalem itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama candalem udah sering ngasih. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ono ayat ya duwahi fauqa aidihim. Paham ya? Misalnya was-sama abanainaha bi aidin. Nah, napa maknane was-sama aling langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Maknane aidin napa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya. Mungkin tangan kirine. Kan yo maksudnya yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknane orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngene kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, nyileh HP-ne tak gone SMS Mustafa. Nyileh apa jalo? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok disebut. Nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife ma'aba qail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok apa ngene? Aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah ya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i suhton. Kadang sebab waro'i kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro'i malah digedingi. Yo ceritane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena rabu iki waro'i sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waro'i. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin to wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokrama. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokrama mbojupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma ku wis gak sungguh. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilih iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor 2 jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki saka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to aja sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas iku motive ora waro'i tapi sombong. Moh buta wong li. Urip bukan yo angel tenan, kowe di nafsu.
Tapi nak kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhirnya kira di ta'aluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhirnya ngrasa ora di ta'aluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang njaluk. Yaitu duduk perkara nih nak njaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman jaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Jomi wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya di tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudzoni, rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudzon wong sak donya. Jadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit 1 miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal. Mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih ada nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lare separo jeblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine cek tak rokok, iki tekek kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Sang rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal wara'i lasuhton. Ana wara'i sing malah digedingi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudon yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah engko yo ana hukum adat kecuali sandal karfil bopo andalan dak kok kotak kok mbok jupo. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana ma'ruf sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Dadi nak jual beli iku misale gen HP iki tak tuku 1 juta. Oke Gus, terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik aku marung ning nggone ruhin. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen 2000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro hen? 1000 Gus, bayarne. Terus ruhin kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah mbok jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya asa dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tanpa sehon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulane jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misale ki lagi rukun mbek ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wae aja kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale rukin Mustofa, wis pede ae kan gak ono critane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Dadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Barirah. Nabi itu kan menceritakan dalam 2, yang lanang Anas, yang putri Barirah. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun menceritakan dalam putri Barirah, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Barirah wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Barirah dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Barirah itu cah dalam terus kadang Ansor sakake cah dalam Nabi dikasih. Ya samalah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalamnya Mbah Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalam sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian cah dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji.
Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Hiyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekei Barirah mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Hiyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Barirah tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulama ridho ya gak apa-apa. Barirah ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan, misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bariku Ruhin ning jeding. Sebab apa nang jeding suwi ra tak ubi-ubi kan yo malah lucu. Wes ubi ora rasa pamit, udah teh ora ubi. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Iki goblok yo nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh bojo. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh bojo tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Namu atau itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene numpak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang istok Magelang. Apa meneh nak bis gak patas, bayarnya sira patas. Ke numpak Kogiwangan, kula sering ngirian numpak Kogiwangan. Kogiwangan bene Semarang, kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kowe numpak ke Yogya secang iku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar, ayo. Diarani nyileh kowe ora bayar wonge ngamuk, ayo. Nunut. Kok kira-kira wong yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana bek mu'ato ijarah. Artine wis maksude agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wong elah kondektor yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min amalin amri kodo. Pak badhe teng Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Mesti diawo bisa apa? Bam. Mau uang ora usah sok warok isok zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten ate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ge salam tok. Terus ke mau wis ngombe teh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenengan kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai, asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fi sa'iril uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athar di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso biasane bakso ning desa paling enak wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngene kok ora ero ngono. Paham ya? Kula nate tasarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai dene 50.000 rumah santu bakso 70 walhasil jajan numpapan tak 70.000 moron kos-kosan Gugus untuk Arto. Piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku. Lah kok dene PD kok tadi 50.000 sebuah ki. Jebule jajan numpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih. Boleh nyamu atau itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin
fahis, kerugian yang buruk. Gengge to misale koyo Mustofa enggak sab sandare Ruhin, nyongkone jek akrab. Jebule jek wis gedhe. Wah, sem. Kan salah duga. Kayak kowe lebih bojomu, pas rukun kan wekku ya wekku Mas, wekmu bar jupule kowe jupuk duwe bojomu pas rukun. Kowe bangun. Wah, salah duga jebule. Kan yo lucu mbek bojo men pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya Sarah. Hebatnya Sarah itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai seho. Tapi kalau sudah mu'atoh ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antaro dimingkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya ning warung ya gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Bae mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti ridho nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2000. Nah, mulai masalah kan baek naripe fauqa samanil misli biasane 2000 berhubung wong monco dikentel 5000. Utawa baeke sing kecewa, misale ada rugen gak di dhuwit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, man gedang goreng 5. Es teh jebule muni bu utang. Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule akeh muni utang. Lah iku kasus yen. Nah utang kudu jawab di depan perkarane. Paham ya? Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso ae mustari ngrugekno bae. Mulane mungkin nyontokno kaman istaro muajalan tapi dengan gaya halal iku haram. Dadi misale ke marung, kok kira-kira utang kok gaya wong bayar kenceng. Maksudnya akhlaknya sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak, ngombe. Mangan, Pak, iwaif ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Nah, utang sing sopan. Ngapunten, Pak, kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi saya mau seperti orang bergaya bertransaksi halan, padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo, jadi sopan di depan doang. Tapi nak halan yo, melete lalas. Melete arang-arang kayak ora oleh. Kalau nanti ngadani tiang api-api dibantah. Jadi uang ora usah melete. Jenengan ora melete mulya, awak dhewe ora melete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu di tangga, temperamental. Nak tukaran mbek tiyang betul bendo. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandhani, mbek kula hormat. Kan nak tukaran rasa go bendo, ngono ku mari wong wedi. Jadi jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendo wong wedi. Awak wong. Jar awak wong awam nek gak go bendo wong ra wedi. Aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut, apalagi kalau enggak. Cari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bedho wong wis wedi. Lah kula. Wes bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi tidur aja bedho kayu-kayu to. Gedhe benda tajam ambil. Saya kira serba kayu, tapi sementing tak kandhani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman enten, ada putra ki besar, ana santri ku ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjekno ngamuk. Pokoke bocah temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau. Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan, kok idek ngono kok muring-muring. Jawabe malah jenengan Gus anggere wong wis sopan, dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora rasane disopan. Jadi, wah, kadang-kadang wong awam ya pinter juga. Mulane kula ora roken terus katokan cekar klambenan rokokan kalau gitu. Wis bagiane ngene iku rasa bolong. Ngono iku ora pantes ora usah ngono. Kiai dhe kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak klambenan gini yo. Deloki wong liwat. Seweneng ngono wis. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering nak teng sering mlampah-mlampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung.
Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Wis kandha santrine bapak jenenge Ustaz Ali santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep-arep swarga lan arep-arep apa. Ya ben marung. Benita itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Dadi kula nu dididik bapak kula nu nak ana santri mlete bulet tak bar. Bagi ambek alim ra alim, bagi ambek sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai udah gitu. Ora usah komentar ini hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat itu mergo ndek tabungan iku wis ora ndek tabungan. Kowe kiai sing templek akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo wis barno wae. Sanggepe wa rahmati wasiat kullas. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulan, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lho lali ora kena hisab. Coba sing naga kowe tenanan. Lah aku tuh ra sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya dadi kula suwun wis pokoke urip sing gampang nggih, ojo bulet-bulet nemen. Mergo sekali kowe susah, ora gawe gampang donya malah fakot asbaha sakhiton ala Allah. Dadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Mulai saat ini kula suwun, kowe nanti urus seneng ngopi ya ngopi. Nah seneng menghindari bojo ya menghindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu. Yes. Karena menghindari konflik itu ibadah ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ana ulama sing itu jenenge menghindari tanggung jawab. Masuk kowe ning kono tetep wae klothokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak mirip sangka bojo wae blojo kan ngene tanggung jawab Gus. Ngindari tanggung jawab nek adekne ndek dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora ndek dhuwit ngono lho kan. Nah artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah ngindari konflik iku ibadah. Mane kula seneng nek ana papa esuk-esuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek esuk kok ngopi lho, Lek, gak dikene bojomu." Dikene Gus, tapi oleh nyukur doer. Kula sedang beda ngawak-awak. Nak ning warung gak Gus, pembeli adalah raja. Sopan. Aku kolah kalah wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Dengan wong alim wis rasa nggo bedho wis dihormati lah pura. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru juga gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak benda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna uti maknane ngene. Man desapane wong hazina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti faqat ghadiba. Monggo teman-teman duka. Padha karo ngamuk sapa wong ala wae ngatasi. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Di ana ukuran sak temne man iku lam yardo berarti rarido sapa man bi qada ilahi kelawan qadae Allah. Walam yasbir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ngatasi ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan papa yang nglawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe iku happy, ya. Butuhe napa? Happy, lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Wis ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Wis sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Mulane kula seneng guyon niku ya tak ilmuon. Jane kula nggih ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dimati. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmate Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu sapa. Saya nakmu dhewe.
Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man bikodo ilah lan kodoe Allah. Walam yasfiran berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man bikodarihi kelawan kodok kodare Allah. Kabeh wis kepesten Allah. Li anak ulama krana sak temene sakabehane perkara waku akang tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku fahuwa mengko tema kabeh bikodo ilah iku kabeh kelan kodoe Allah wa kodarihi lan kodare Mane dawuh pengenan apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiyare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfud likai la tafrahu bima atak. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe dikai wong uripe bodho ilmu wae ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Dan pokoknya tujuannya Allah li napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'sau alama fatakum wa la tafrahu bima atakum. Jadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Malah luwih apa? Luwih gaya. Dadi cara kula iku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iya anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale ngono ae. Kena aku pengen GR Gus Ba iku statusnya khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya untuk dunia terbalik mau. Khodime alim makhdume. Nah, itu yang perkara kasus sih. Sok khodime alim, makhdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Dadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun sampean ra usah anut ngomong sing berlebihan. Nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Yen iku ilaman atawa biqalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong muk trimo dikai, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditakdir bodoh, iku wis kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likai la ta'sau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe sing mulya wala tafrahu bima atakum ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah ndamel napa kodok. Mane rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah diuripe kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup kan terus dadi repot Kang. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud itu nak ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur to. Zillatan litabe wa fitnatan lil maqdu. Kowe kadung ino nyucup aku nak ora iso nata ati dadi ujub ku som. Makanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepakan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Nggih salaman niku sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe wis kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujub mergo GR dide. Makanya Abdul bin Mas'ud itu nota ati nek ana santri derekno dekne ruhu kowe miriyo. Kula sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan di Jiwono nggih piyambakan nggih sering, Kang Pati nggih biasa piyambakan. Kula nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang teng sarang nggih supir penderek, ya kadang-kadang ya mulya, kadang ngebis biasa mau. Tujuannya tadi, kalau nggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya, mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud,
Misalnya aku terus radi duwe, lunga ngebis, gak pernah punya mobil, gak pernah punya uang. Nanti nentang sunatullah nak wong alim mulya donya akhir. Tapi nak kue terlalu mulya ning donya nanti menjadi bahaya, bisa ujub. Iku menungso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan ditabe wa fitnatan lil matbu. Sing anut kadung ino mergo samina wa atona, sing dinut nak potensi dadi ujub. Taruh saja gini contoh ujub. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Hen kok dalu baturi aku. Nggih Gus, muni nggih tenan Ruhin muni nggih. Ternyata ibu bojone lara utawa anake lara. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misale. Dan itu penting. Misalnya satu-satu hiburannya sih iku. Nah. Ternyata bengi ku Ruhin nyulayani janji ya dengan sekian kepentingan tadi ora roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra ngurmati. Dikongkon muni yo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub nganggep kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor siji ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk-esuk Gus ngapunten nih. Gue bolak-balik Ruhin bodoh niku lho, masa ora tahu bolak-balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kula mboten saged baturi jenengan. Kula ora tau. Ora apane aku ya ora ngrasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaturi ora penting. Ruhin ngurusi keluarga nih penting. Ya sudah selesai nggak ada apa. Itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti nentang sunatullah wong alim iku mulya donya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kalau biasa, betul mobil, betul penderek ge sering. Sangu 1 juta ge sering, sangu 20.000 ge sering. Wis pokoke tahu kabeh tak lakon. Iki mau pokoknya latih ya aja sampai umat Nabi iki jadi zillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok emang gowo. Rokok santri melayu. Njupukno sitok bariku disumpah ya Allah. Yo ana sing gaya ngono. Iku yo halal nggih. Tapi ora pati thayyiban. Apa rokok dhewe susah opo sih. Nah itu makanya kula niku nggih purun salaman nggih boten. Ya semasyhur ra kersa salaman niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kersa salaman. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Ibnu Abdul Qadir Jilani kalau ngajar di kursi yang tinggi karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa. Kita sama, setara. Nah, itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm. Apa? Afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur. Sampai barang enggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting. Sampai muridnya itu diamuk mergo ora nuruti. Padahal muridnya di urusan yang lebih penting. Misalnya mau Ruhin bojone loro di nunggoni gara-gara wedi wis terkenal aku nak ra dituruti ngamuk akhirnya Ruhin maksa baturi kula dengan skala resiko bojone terlantar padahal sedurunge terlantar kata bapak parah to. Lah itu butuh seni ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya aja sampai zillatan ditabe wa fitnatan lil maqtu. Dadi inane sing derek, dadi rawan ujube sing di dia derek. Penjal Fatihah.